duwe kekarepan mulyake lawan putra semane anggeran. Yo
dadi mengkajen garingan kuwasa ana ing pejajaran nanging lumae kelakon gon nyeret walengganing sang Paduka Maharaja merga wasis lan pigeling si Paduka Maharaja aku nganti lelo kena gaman sakane sang Paduka Kartini lalu Rajanolo iki kabeh apa kuwi apa yang dikatakan kula kepengin sarengan kula dan aku wis ora bisa ngomong kelawan kowe Den. Surya Praja wis kemarin pati. Kalian
ngerti lah. Ngertenono lah Sita. Nganti aku tegolan mentolo nguncatke nyawane garwamu Surya Praja. Mergo Surya Praja keluput. Sinaosa garwa kula menika sampun lepat tumrap jajaran. Menapa boten wonten pangenteng-enteng dhateng garwa kula sinuwun. Babar pisan ora pangapura kanggo garwamu. Mula sok kowe lan Sita. Sinuwun Prabu. Yen to garwamu wis tumekane pati, ora sanggup gelani. Mergo isih akeh wong bagus kajaba garwamu yo Surya Praja. Sinuwun Prabu. Pangapunten ingkang kathah. Mbeke mawon kelangan temkan nika digoleki kanthi jlimet. Menika garwa. Garwa menika sigarane nyawa. Mila sinaosa kados menapa kula sampun tresna kalian garwa kula sinuwun. Sakit sajroning mana menawi kula dipun tilar. Malih kula menika gadhahi putra kang tasih alit sinuwun. Aku ngerti lah Sita. Yen to wong sing kelangan do mesti jelimet anggone goleki. Nanging semono uga. Yen to garwamu wis tumekane pati, mbok tangis ana ora bakal bali kaya wingi-wingi. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Ing napa panjenengan saged ngendika kados ngaten sinuwun? Lilake wae garwamu tumekane pati. Lelaki. Gelemo kowe tak pek bojo. Panjenengan menika jejering pengayoman. Kedahipun panjenengan menika ngayomi kalian kawula alit panjenengan ingkang nandhang kesusahan. Nanging ing menapa panjenengan menika tumindakipun malah sama kados ngaten sinuwun. Menawi panjenengan kados ngaten, ing mangkene menawi dipun mangertosi dening kawula panjenengan. Kados pundi sinuwun Prabu? Ora idep Laksita. Nebeke mawon kula menika kecalani garwa kula. Kok anggen panjenengan menika gampil nembung tresna dhateng kula sinuwun Prabu. Sing mbakku. Gelemo kowe tak pek. Sinaosa kados menapa kemawon kula mboten saged tresnani panjenengan. Tresna kula namung kalian garwa kula sinaosa sampun sedo. Tetep kula tresna kalian garwa kula sinuwun. Kula mboten badhe lelados kalian tiyang sanes. Dadi kowe nampe katresnanku Laksita. Mboten kula silaki. Apa? Ora dadi boyo mengapa? Yen to kowe sithik wae ora gelem nampa katresnanku. Matur nuwun sanget bilih panjenengan Nanging. sampun mengkono sinuwun. Aja nganti gelut kowe mburi. Tegesipun. Ampun panjenengan katotaken dosa lan kalumputan tiyang sepuhipun. Putra kula menika tasih alit lan boten gadhahi dosa sinuwun. Kula nyuwun kasih sanget sinuwun. Laksita. Ampun panjenengan dasya kala putra kula sinuwun. Yen kowe ora gelem nampa katresnanku. Putramu kuwi sing durung ngerteni. Durung ngerteni dosa. Bakal tak dadeki korban. Iya. Mula saka kuwi Laksita. Yen kowe saiman marang putramu, bisa menahan pendu. Kowe gelem tak pek bojo kok. Rasaku Laksita. Yen kowe rasaku, putramu bakal tak dadeki.
Nirata. Guru Nirata. Kowe jenengan wonten pundi, Guru? Guru. Guru Nirata. Kula ngertos, Guru. Sedaya menika tumindakipun panjenengan. Guru Nirata. Kabeh kowe sing marah-marahi. Sinuwun Prabu. Panjenengan menika pengayoman. Kedahipun kula menika sendepku kalian panjenengan. Nanging sedaya kala wau tumindak panjenengan sinuwun Prabu. Ngantos kula wonten kalian tumindak panjenengan. Selaran menapa? Panjenengan sampun merjaya kalian garwa kula. Lan sakmenika kula pipisan kalian putra kula. Sinuwun Prabu. Sampeyan tetep badhe mbacot tresnani kula. Saestu panjenengan tresna lair batin kalih kula. Saestu panjenengan boten goro. Sinuwun Prabu. Jalaran panjenengan sampun sanget kalian keluarga. Tinimbang kula dadi garwa panjenengan, lan becik banget. Wes marem kowe. Wes lega rasane atimu. Nalikane wong iku. Aku ngeman jan kowe getehmu. Kowe kudu daging punane tak antep. Kowe anak. Nanging kula anak anak mencela. Yen ramaku dipateni Maharaja. Iku mudah dikorban. Apa kula kedah? Kula kepengin ngaturake peti dhateng Yasem. Ning sampeyan denani dhateng Maharaja. Awalnya kula sampe lo pecah dhateng kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun berkah dhateng panjenengan. Kula kepengin malas dhateng wirangipun roh. Ora. Aku ora weh lira. Kenging napa panjenengan boten lilo? Dokene ora mani anggeran. Kula niki anakipun Adipati Pasuratan. Bener kowe anak yang dipati pasar batang. Yen kowe males batine wong tuamu, kowe bakal dilemu kuwo. Kowe bakal mati sia. Apa aku kudu meneng ora maneh anggeran? Yen ngaten opo bersih pirang. Terus panjenengan nika lakon nanging panjenengan gondeli dhateng maneh anggeran. Panjenengan yang semono. Kula ning mboten trima bapak kula ibu kula. Dosa trimo ngopeni sampeyan. Kula matur nuwun. Nanging larane ati kula tinggal dhateng Rama lan ibu. Apa salah? Apa salah? Yen aku tresno karo kowe. Tinimbang kowe mati sia dikrocok gaman prajurit ing Pajajaran. Bener kowe ora anakku. Luwih becik mati dikrocok gaman
tinimbang wirang. Awet boten sakit nglabuhi dhateng jas. Aja. Milo, kula kepengin mateni Maharaja. Yen kepengin maten Maharaja, aku kan dadi pepalang. Aku ora lilo. Aja nganti kowe jumangkah. Yen ngaten Bapak mboten lilo. Ora lilo. Mboten lilo. Mboten. Mana angkeran? Mana angkeran? Apa sampeyan bilang kok? Sampeyan kapok. Kenapa? Kula niki pun nesu. Awet kepengin mateni dhateng Maharaja. Yen kowe kepengin maten Maharaja Pajajaran, sadurunge kowe jumangkah. Aku lila patenono, kami kowe metu. Sakamane angker. Kalau putane bompo nilata itu apa? Apa ya kaya ngono kuwi piwalesmu lan bompo nilata. Wis satu murid. Iki perkara. Ning perkarane bompo nilata lan mane angker. Endi aku mau cukup meneng. Bompo nilata iki wong tuaku. Apa ya kaya ngono piwales anak lawan wong tuwa mane angker. Yen berarti mau yang berat primo kamu berat belane wong tua sing kudune kowe eling nalika kowe cilik upakara bobo nirata bebarengan anakku uga siswa ana ing tangkuban Prabu ning apa sesulehmu karo bobo nirata kaya ngono maning angkeran kowe nalisir saka garis sing bebener arep nampa bendua apa maksudnya Wajib wajib suli mana agak. Wes kakak. Senajan kowe murid kinase. Apa liata? Tak taksir kekuatanmu, Asya. Aku ora bakal mundur yen ngadep kowe mana agak. Iya, wis. Kula bebelolan panjenengan. Aku ngerti. Kowe bebelolan aku. Muridku aja nganti guru yang mangkuri kewiranganan kowe. Ojo to kakak. Kakak. Kowe ora trimo. Yen adik ya patenke. Sampe ora trimo. Pancen. Upama to kowe bolonge. Tak istirahat dia untan. Sekelangan jiwaku. Hati dia aku murid. Kowe wiwit cilik nganti gede tak belum tak anggap anak. Yen nganti ke panca bakah. Kowe gelek kowe kerah padha karo aku kuwi sudut penting tatu loro. Aku ora peduli. Wiwit dina iki aku ora kepengin dadi anak murid Nirata. Sampun dipun pribadi. Kakang mane angker. Wanita Nggih kula. sing klerepi aku. Wong tuwa sing ora ngerti ing kahanan ki aku iki. Boten kok panjenengan menika Mergo apa? dawuh becik. Bocah isih wujud ponang jabang. Dak slametake. Karepku dak openi ben ngerti kahanane ing donya. Sawise genah, sawise gedhe tungkap ing kadewasan kok wani karo wong tuwa ora apa-apa. Yo ngene para Nggih kula. lan kowe aditya. Kula kok.
Aku matur nuwun. Najan kaya ngopo kowe sing gelem ngayomi wong tuwa. Kowe kepengin sarakake padepokan ning Tangkuban Perahu. Mung bae ngene. Kados pundi kok? Iki ana kewajiban kang abot mungkin kowe Gaten kula. abote kowe ora angkat junjung ning abote kowe bakal ngundurake pusaka kowe bakal pepisahan sawetara karo bojomu Paramita. Kula kedah pisah lan bojo kula. Kula Iki mung kanggo sawetara nanging iki mangkone bakal ngunggahake tundakane kawiryan lan kowe gawe mulyane keluarga. Mulyane bojomu, kepenake turunmu go anakmu. Menawi mekaten Bapa Nirata, tamtu boten badhe kawratan awit sedaya menika kagem pisang kula ing mangkenipun. Lajeng kula kedah tumapak wonten pundi amrih kula saged nuruti lekasipun Bapa Nirata. Mong bae aku meling. Inggih. Perkara manik angkeran aja mbok pikir ya. Menawi pangandikanipun kados mekaten kula namung ngesti menapa ingkang dados pangandikanipun Bapa Nirata. Ratil Sawetara. Paramita. Ateges pisah iki ora kanggo selawasi. Mung bae aku netepi jebakan supaya ngundurake pikukuh pancabakti ana ing Pajajaran. Aku ngerti yen abot rasamu pisah lawan aku. Jalaran aku lawan kowe lagi temantenan anyar. Sampeyan iki banget kan. Nek aku wae ora karo sampeyan aku ora bisa. Banjur sampeyan iki bareng. Ora mau kan ya sawetara nang rasane kuwi bang. Paramita percaya karo bojomu. Aditya ra bakal ngukur lawan wanita sak liyane kowe. Kenapa kok Tumuju ning praja Pajajaran. Aturna pintuwah keprabon ing Pajajaran. Iki pusaka nalika semana ncat saka plangkane gedhong pusaka. Kang aran Kunjang Pancabakti. Kondorno ana ngersa dalem Sang Maharaja. Ya. Ing mangkono ke matura. Lamun aku kang bisa nyelametake iki kanthi dasar ing mangkone kowe bakal munggah tundakane kawiryan ngangkat derajate Padepokan Tangkuban Perahu. sedaya sampun trang prawaca kula pramila kula nyuwun pamit pisah sawetawis kula enggal wangsul menawi sampun wonten karampungan. Aditya, Paring dawuh. mung aku meling ya. Inggih. Duga digawa. Ngetiti den ati-ati. Sedaya badhe kula sunat. Pamito karo bojomu. Supaya rumahku kanthi panganan. Mung aku njaluk kanthi banget. Ketemu marang panguasane Gusti. Dan akeh jagat. Muga-muga esemu dadi pepayung ingkun kula. Sampeyan ora usah. Aku bakal apa yang sampeyan. Apa wae. Wes. Rasa kegelani. Rungane bojomu kuwi gawe kepenake keluarga
ana ing padepokan Tangkuban Prabu. Ya. Wae pedalem. Saklungane bojomu medhun sapa Tangkuban Prabu. Kowe adus kramas sedina kaping 7. Ya. Iki syarat kanggo bojomu ben kasembadan. Nek yo mung kuwi mlingku siji. Sadurunge kowe adus, aku gawekno kopi.